karepene, karepene. Ge mampir ngono kan yo. Belum ketok barangan barang nang kono yo. Kek kosong kancang kan ben pun. Ala padune tanggane gelap yo, Mas. Tau kandhani kabeh rek ayo ten jaluk rending ngono. Ngono aku celukan. Lah, nek kata elok iso ngene iki kok bawang iki ben kencure mati terus tak uluri sih. Gerekan kae. Nang resat. Padahal lagi iki ndek kan ning yo. Bocah. Ora kacang gede-gede. Heeh. Elok yo. Kalau tanah sih itu sih kaca ya di ketaran itu. Kalau rambutnya.